Nikah niku jenengan dadi suami duwe bojo wadok. Mongko bojo wadok niku jenenge milkun nikah. Milkun nikah niku ora padha karo milkul bait, milkul mal, milkul dinar. Duit dibanting-banting sak karepe ora apa-apa. Ora ana nyawane. Nak bojo iki ana nyawane, ana kehormatane, ana harga dirine, ana kehormatane. Beda niku, nggih. Lah nak budak niku jenengane milkul yamin. Milkul yamin niku telas nalika tahun 1000 Hijriah. Enten malah sing critakaken 1200 Hijriah. 1200 Hijriah pas zamane Imam utawa Sayyid Murtadha Az-Zabidi. Sayyid Murtadha Az-Zabidi niku sing aran kitab Sarah Ihya. Jadi Ihya sungguh dibat anjil di sarai mana jenengane Ithafus Sadah Al-Muttaqin. Kitab gede-gede ini ada orang wingi ngewi aku lo ngejang mulai ngaji pak ini lo tak mereka ada lo mau gue paling ngeki pakai kawanan nanti apa sih gue lo badai ngeter ke kitab jenengan tak tumbas ke kitab. Kitab ke judulnya siji, Ihya kan sak judul tak? Neng jumlahnya 45 jilid. 45 jilid. Wah, matur nuwun mas, kok ngerepotaken. Ono 45 jilid, regane jare 22 juta apa piro terus didiskon kali 8 juta setengah. Nah, sak kira dhuwit sakmenake Mas, mboten napa-napa, mung sing bayar mboten kula kok. Lah sapa tak jalukke tiyang ngono. Yo wes-wes, malah nawani men badhe nyuwun kitab nopo malah ngosek lemari ne urung dadi. Kebul lemari ne. Kitab fikih, Pak. Al-Mausu'ah Al-Fiqhiyah. Niku kitab fikih modern paling gedhe. Orang-orang yang lebih gede meneh lah lo. Mu'alifnya orang perorangan, tim. Tim yang dibentuk dari kerajaan Kuwait. Al-Mausu'ah Al-Fiqhiyah Al-Kuwaitiyah. Aku lo menjaluk kan itu. Malah bar nyuwun nama malah terus juga foto niki nopo, niki nopo, niki nopo. Kalau niku orang pemodel tamak ya kosak-kosake malahan. Menak gelem. Eh kabeh ngono ya kira-kira. Duka kok kok modele kok risinan ngono. Ketoke apik sifat risi ngono ketoke tapi. Ben. Jadi budak niku pun mboten enten. Tapi ayat-ayat Al-Qur'an sing nerangaken budak tasih wonten. Kitab-kitab fikih sing bahas budak kita sih wonten mulane ning pondok nek ngaji kitab fikih bab budak kuwi ya isih diwaca. Raketan tekan ngene ora iso nglakoni ora ana barange. Tapi aja jur dilewati pura engko ta wis ora ana iku dibahas. Mboten ngaten ilmu niku mboten ngaten. Ilmu niku sifate kaidatun kulliyatun, kaidah sing bersifat universal, umum. Senajan barang wis ora ana iso gawe pepadan, iso gawe kias, iso gawe ilhak mboten niku. Nggih. Nek saiki budak ora ana, berarti nek adabe bendoro memperlakukan budak sing apik iki yo sampean dadi wong terhormat, memperlakukan wong sing ora duwe lah kan ngono. Nggih. Maksude kudu lembah manah, kudu kasih sayang, ngono lho niku. Pun. Imam Ibnul Munkadir dawuh, ana wong lanang mukul budake. Bal dipukul budake niku njaluk ngapura. Nak jaluk ngapura nganggo sumpah. Nggih, as'aluka billah
as'aluka biwajhillah. Ampun doro demi Allah, ampun doro cara Jawa ngono. Dadi ampun doro ana demine, Pak. Ampun doro demi Allah. Lah, iki ana ilmu teng mriki. Nek ana wong njaluk kok aku kosam sing dijaluk kudu muwai. Pak Wondo, demi Allah sampean muwai duit aku. Iki kudu muwai, Pak. Lah masalahnya ngurmati Allah. Mana lo? Demi Allah, aku ngerti sampean ki akeh duwite bar nyongkel ke sawah. Demi Allah sampean ngeki aku 1 juta tak weh ke masjid, kudu ngeki, Pak. Tapi sing njaluk ya kudu nganggo adab. Nek sing dijaluki ora duwe duit, aja njaluk nganggo demi Allah, Pak. Iku nyiksa wong iku. Nah, ki ana ilmu mula lafad demi Allah aja digunakake sembarang kalir. Wong ana wong kelangan sandal kok demi Allah aku ora nyolong sandalmu. Memang Allah Taala ki regane sekelas sandal apa? Dede demi Allah, dede demi Allah. Nah, nek wis urusane nyawa, ya iki demi Allah. Wong kadar sarung ilang kok, tak kira sarung capopo. Gajah untuk oke, lah. Pun paham ya. Jadi budake demi Allah ndoro kula nyuwun ngapura. Lah ana permintaan demi Allah ndorone ora kubris, Pak. Wong ki nak kadung emosi, nak ditundi malah dadi. Ngene apa nggih? Iki intine sampean nggih ngamuk karo bojone. Nak sing wedok ngalah malah sampean tambah nindes ki wong zalim lho, Pak. Kudu nak dikalahi yo melu ngalah, dikalahi kok tambah begigi. Enggak. Oh no, sing apik iki nak ditantang bergigi, nak dikalahi yo ngalah ngono kok. Ditantang malah bergidik wedi, bareng dikalahi malah bergigi ku wale-wale niku. Kaya pitik waren wae. Glendeh, ditabrak bres. Mlayu. Nggih. Nek pitik yo ora ngerti ilmune kok model. Pan. Lajeng Rasulullah mireng suarane ceritane budak niku, Pak. Rasulullah lajeng marani tiang niku. Tiang niku nggih arep gebuk budake dicekeli tangane dening Rasulullah. Nggih, dicekeli tangane dening Rasulullah. Rasulullah dawuh. Nggih. Rasulullah dawuh sa'alaka biwajilah falam ta'fuhu. Budakmu wis njaluk ngapura demi Allah kok kowe ora gelem ngapura. Kowe gelem ngapura mergo tanganmu wis kadung tak cekeli. Kowe nggih tak cekeli nggih. Kowe gelem mandek le ngebuki budakmu. Mau budakmu jerit-jerit njaluk nganggo lafadz demi Allah kowe sik dadi. Dadi iki bahasa Indonesia ini apa nih? Menjadi-jadi ya? Tua-tua keladi. Gitu. Lajeng tiang jalur niku matur yang Rasulullah fa innahu khurrun liwajhillah. Budak kula merdekake wahai Rasulullah. Rasulullah dawuh, nek kowe ora muni ngono, ora ngucapaken budakku tak merdekake, kue bakal dislomot gening neraka sok ben ning akhirat. Jadi perlakuan yang bersifat diktator, yang bersifat menindas niku dadi penyebab menungso mlebet wonten ing neraka. Termasuk bojo lanang ngepruki sing wedok. Utawa bojo wedok ngepruki sing eh? Nah, sampean iki bagian ngepruki apa bagian dikepruki? Memang hukum niku mboten mutlak-mutlakan, Pak. Ana suami istri sing apike iki malah sing wedok ngalahke sing lanang ya ana. Umume sing apike iki wong wedok tunduk marang wong lanang. Wong iku ning kita apa meneh kok kita pe uku dulu jek.
Nemen niku nggih. Nak diguning zaman modern menes ora gathok ta niku. Tapi ono kalane wong jenengane kasus tertentu kan beda hukume to. Engko hukume jenenge hukum mustasna, hukum sing di kecualikan. Ana wong lanang bajingan gawene tukang maling. Kawin karo wong wedok dadi ustazah. Sing wedok ustazah gaweane mau idhoh. Terus bar akad nikah mung jenenge padha senenge kan angel diatasi to. Iku sing apik sing lanang tunduk nang sing wedok apa sing wedok tunduk karo sing lanang? Lah, kan? Kudu tulisan tidak berlaku, Pak. Mula ngaji kuwi kudu duwe kaidah likulli hukmin istisnaun. Setiap hukum ana pengecualian. Mula sampean aja dadi wong samin-samin iki lho, cara kudu lujen. Nek jengkel karo sing wetok ki, matamu ora roh iki. Ki kudu lujen iki. Lho sing lanang uku tulujen dhuwit ora duwe, modal ora duwe, mangan ono sing wedok. Yo angel ta. Nggih, dadi mboten mesti, Pak. Ngono lho iku. Nggih. Mboten mesti. Jadi likulli hukmin istisnaun. Ngono lho, ono kecuali yakni. Ada nih. Kanjeng Nabi dawuh. Nah, iki meh padha iki. Ana kawula ngandani bendarane. Bendarane bajingan duwe budak wong sing saleh. Gara-gara duwe budak wong sing saleh, ndarane malah berubah dadi wong saleh. Iku budake falahu ajruhu marrataini. Budake duwe ganjaran loro. Mula nak ana wong wadon salihah duwe bojo lanang bedugal gara-gara dadi bojone wong salihah berubah sing wedok ki falaha ajran ganjarane dobel Pak. Wong lanang yo ngono kiai untuk bajingan bekas WTS umpamane. Kok guyu apa pengen ngono apa? Ning bareng dinikah kiai ini malah jadi solihah. Iku falahu ajran ganjarane lur. Semono kok sampean ora bojo ora budak kenalan karo wong. Sampean kiai dagang. Dilalah mitra dagang ini wonge ora tau salat, ora tau ibadah. Sampean nasihati. Gara-gara lak dogangane dek laris gumantung nang sampean malah gelem sholat malah gelem ibadah sampean ya padha falaka ajrani entuk ganjaran loro. Dadi dikiaske ora merana-merana Pak, mau hubungan ndoro karo budak, suami karo istri, teman karo teman, kanca karo kanca, ngoten niku nggih. Niku nuduhaken tiyang sae, tiyang sanes niku ngoten niku. Ana sahabat Nabi budak dimerdekake nangis. Bar nangis terus mereka nali ajran. Aku entuk ganjaran lorong ndoro kuke. Tak ulang ngaji malah bener kok. Fadhaba ahaduma, tapi sing siji ganjarannya wis ilang. Maksudnya apa nih? Maksudnya hilang siji nih. Ganjaran kuloro saiki hilang siji. Ganjaran kuloro ke pergo aku bisa jadi budak indoraku. Lah saiki aku bisa orang jadi budak indoraku. Ganjaranku keri siji. Mana lo Pak? Sampean tapi konco. Ye, sampean di konco. Konco nih sampean yang kutiang buatan saya. Jadi soleh gara-gara sampean. Bendino petuk, bendino sampean nasihati, bendino sampean kandani, akhir dadi wong apik. Bar dadi wong apik mati, mandekan. Mandekan. Mau ne entuk ganjaran loro terus gara-gara mati fadhaba ahaduma. Ngono lho maksude, fadhaba
Ahaduhan. Mula nak karo kanca ndongake muga-muga panjang umur ben isih lahu ajroni. Kok nak mati niku? Nak mati niku fadhahata ahaduhuma. Kari siji tok. Ngoten niku ya Allah. Lah terus solusine nak ditinggal mati golek neh. Heh? Men meh kali meneh, golek meneh. Golek meneh kok nak ditinggal mati bojone wehane. Ya ora karo kanca bareng kuwi golek meneh. Malah ngarep bojone lara-lara muga-muga ndang mati ngono. Pengen golek meneh. Ya Allah ya Karim. Kanjeng Nabi dawuh, aku wis dipirsakake dening Allah. Kawitane wong telu sing manjing swarga lan kawitane wong telu sing mlebu neraka. Eh, dadi wong sing pertama mlebu swarga ki wonge telu. Siji asyhadu. Wong sing mati syahid, nak mati syahid ki mbiyen perampa. Saiki sing sing rumangsa duwe hak mati syahid ki HTI. Sampean pengen mati syahid niku kedah kepengin ning ora kemudu perang. Dume mati syahid kudu perang terus nggowo bendu ning on pasar ana wong ora poso padani. Dikepuki aja, Pak. Ngaji. Wis tuwa kok ngaji. Kok ngaji to, Pak? Nyenengan pun sepuh. Pengen mati syahid jare nak wong ki dadi ahli mulang ngaji utawa melu ngaji kok mati matine mati syahid tenan wong kula mawon nggih mboten riak nggih nak lara niku ya Allah mbok mari nggih kula pengen mari pengen ngaji ya Allah ora tau muni kula pengen sedekah no mergo duwite urung karo-karo no pengen ngaji ben mati syahid Pak. Mati syahid, berno-berno. Nomor loro, abdun mamlukun ahsana ibadati rabbi wa nasoha li sayyidihi. Budak, kuli, pelayan, sing ahli ibadah, lan gelem ngandani bendarane. Wong lanang gelem ngandani bojo wadone, wong wadon gelem ngandani bojo lanang. Ayo tangi-tangi tahajud, yen termasuk ngandani. Tapi yo aluse terus gabyur raine nganggo siwur marang kesusu. Namane? Lah iya nggih. Wa afifun muta'affifun dzu iyalin. Ya Allah. Niku rasa ngrasake. Nomor 3 wong fakir moh njaluk-njaluk, moh ngemis. Moh jaluk-jaluk, muta'afif ki ora gelem jaluk-jaluk, wiki ki menjaga harga diri tak tidak mau meminta-minta jogo kehormatane moh ngemis, moh jaluk-jaluk apa maneh ngemplang Pak akasi wong ora kuat ki terus nembunge utang tekan ngene ora nyaur sih kula badhe utang Pak enten tiyang niku wonten niku langganan niku pindah mriki kula badhe silaturahim kaping kalih kok. Niki anak kula badhe bayar apa semesteran butuh kalih juta. Mbok kula disili. Oh nggih, kula mboten nate muni mboten tak nggih wae. Mlebu yo jupuke dhuwit pos 100 pos 50 di amplope dilem monggo. Karo batin Pak nyaur yo. Karmu ora yo karmu. Nek dikira 2 juta temenan kok ora nyaur. Malah melu malah dosa kono. Kan? Lah ben ora maksiat. Gaki wae, Pak. Ning aja aja sakabehe. Nggih, nyenengke wong niku ora kemutu diwehi sekabeh kekarepane, tapi nguwehi separo kekarepane. Sebagian saka kekarepane. Ana wong Pak njaluk sampean 100, sampean iki 50 niku. Mumpun durusi kekarepan, Pak.
Lah nek sampean ngusir karo ngamuni lah niku sing mboten apik niku. DKI lah sebagian. Ngoten niku jenenge ihsan enggak, gawe bagus ngoten niku. Lah ana wong fakir ra gelem njaluk-njaluk ngandelke kerja ora cukup rayate akeh anake 10. Bojone siji anake 10 kerjane kuli. Kadang nak cara kene kerjane serabutan. Serabutan ki ya serabutan. Nak cara wong Jawa kuna saingoe-ingoe. Heh. Semprawut. Kanggo makane anak ora cukup. Iku wong sing manjing swarga kawitan. Ya Allah. Nak sing sugih-sugih malah jare keri kok, Pak. Sampeyan sugih, esuk ben mlebune swarga keri. Nggih. Piye bisane sugih tapi mlebune swarga ora keri iki piye? Akeh soda kowe. Ngono lho, duwe kasih sayang nang fakir lan miskin. Akeh welas asih sing blobo. Gasike mlebu swarga. Ngoten niku. Wis dadak sugih, pelit. Wah niku ora sida mlebu swarga ne, Pak. Eh? Saniki sing pertama mlebu neraka, wong telu sing pertama mlebu neraka, Amirun Musallat. Pemimpin sing diktator. Sing nindas, sing zalim. Apiane nak meh pilkada tok. Andum sembako merono, andum sembako mrene. Mesa mesem ngono ra. Engko baris dadi ora ketok blas. Ki Amirun Musallat. Nggih. Amirun Musallat iki kan meh pilkada barale. Maka jenengan ngetot ke NU lah. Nggih. Ben ora kangelan milih sapa. Mula niki ya sawah elor, beban pikiran itu lebut nih Pak. Bumi silangit. Tengah ini, lalu mikir pilkada. Terus iki corona ora barbar. Terus pengen Pak bangun rumah sakit. Nah aku menang-menang ya Pak dukung uang sing nang sampean iso bantu rumah sakit. Ngono lho, cuma kan aku ora perlu projal-projal ngomong wagu ra. Ngono nah, sing didukung dadi kok ora bakal dukung rumah sakit ya ora usah kok gawe mangkel apa bangker apa kok ke bangker apa ngono niku lha sing biyen cetho ngampusane kok mau didukung ya ngampusi meneh ngono lho niku nggih nggih niku wonten komisi lah niku oh niku wartawan niku wartawan. Jadi kula niku kan ngebel karo wong Muhammadiyah. Kapan Muhammadiyah siap ketemu aku? Oh nggih, Pak Yai. Ah, bar yo dinane ditentokke Pak Yai nggo rombongan. Yo, kula mangke ngeri tak siapke 10 yo ketemu. Ana yo nyamake engko nak pilkada bareng-bareng yo ngono lah wartawan terus nak ngarani iki koalisi langit. Ono-ono. Kula mboten umuk, Pak. Niku sing saged damel ngoten niku kula tok, Pak. Liyane mboten saged niku. Estu. Liyane mboten saged niku. Nggih. Pun siji pemimpin sing zalim, loro lu sarwatin la yu'ti haqqallah. Wong sugih cetil la yu'ti ora blobo alias bakhil gemi ora tau zakat, ora tau sedekah. Gitu, wis ngerti sugih, omahe jejer, jejer omahe ki wong fakir blas ora tau mrebel. Wong banyu milining talang, talange ora tau. Hah? Ora tau bocor, ora tau telas lali. Sing fakir kan dilendengi, Pak. Lah wong mobile Mekah. Omahe sebelahe kok pit ontel. Nggih. Ora njogo perasaane wong fakir, nggih. Wong fakir pak mangan kangelan, kadang mangan kadang ora kok sing sugih malah pakarane dibuai.
konservatif. Gitu. Kok ora njogo perasaane wong fakir niku dosa niku, Pak. Dzu sarwatin la yu'ti haqqallah wa faqirun fakhurun, nomor 3 fakir tapi kemlindih, Pak. Kere kok sombong niku. Pono ya ana mulo dikandhake Kanjeng Nabi kok. Kere tapi sombong, ngomong gedhe-gedhe, Pak. Kuwi beduk kabeh wis. Beduke mbok cilik kok dianggap gedhe kok aneh. Kentongan kuwi mbok gedhe dianggap kentongan cilik, tapi namanya beduk niku ora gedhe. Apa nih? Wong kodok kintel ke jebule kodok ya cilik kok. Kodok brontok e gedhe tapi kan suarane cilik niku mengerek-kerek-kerek-kerek. Lah iya. Yes. Dipun riwayatakan sang sahabat Abu Mas'ud Al-Ansari, Abu Mas'ud dawuh, suwiji mongso aku mukul budakku. Bareng aku mukul budakku, kok ana suara saka mburi. Tak toleh jebule Rasulullah. Bareng aku sumerep Rasulullah, pecut tak tibake, pecut sing tak gawe pecut budakku tak tibake. Fa'al qaitu sauto min yadi, tak tibake. Rasulullah dawuh, Allah luih kuasa nyiksa kowe timbang kowe nyiksa budakmu. Wong Allah ki luih kuasa nyiksa kowe ora nyiksa kowe kok. Kowe kok ora luih kuasa kok nyiksa budakmu. Aja kaya ngono kowe. Dikiaske, Pak. Allah Ta'ala luwih sugih timbang kowe. Ora nyonyo kowe kok. Kowe rumati sugih kadar mobil Avanza kowe kok. Nyonyo karo tanggamu. Nyonyo karo wong sing ora duwe. Lho iki digawe wawasan ngono lho. Ben duwe sifat rahmah. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh, nek ana salah siji ne kowe kabeh tuku pelayan, tuku budak. Pertama kali sing dilakukan marang budak niku napa? Nguwahi pakanan sing manis, kurma. Ngoten nggih. Iki mung ora budak tok, bojo sampean biyen nggih nom akad nikah. Barampung ditungani karo kiai niki guys ya. Wedoke sampean dingkluk nyium tangannya sampean terus tangannya sing kiwa kaya kok nyekeli apa kaya bun-bunan apa sih kaya terus ditungani Allahumma apa tungani kaya Pak waduh kone kok keliru Allahumma lakasum tuh Allahumma ihdina fi man hadaila mana keliru mana eh semoga itu dunga barokah Allahumma barik lahumma barik alaihima barik bihima dan seterusnya gitu barampung lungo bareng apa yang dilakukan suami terhadap istrinya dulang sing apik niku mulo acara dulang-dulangan ki ana sunah nabi niki Pak sing didulang ki apa al-khulu makanan sing manis khulwa ya lamun sing didulange duit ya ora apa-apa tapi aja mlebu ning cangkem ning sak ya kanggo nyenengke Pak bendoro tuku budak nyenengke nang budake nek bojo bar nikah karo istri nyenenge marang istrine ngono niku. Ya Allah ya Karim. Riwayat Abu Hurairah Rasulullah dawuh idza ata hadukum khatimau bi ta'im fal yujlishu wal yaqul ma'hu fa illam yaf'al fal yunabilhu luqmatan. Nek suwi nek
salah suwijine kowe kabeh sing dadi bendoro pengin mangan bareng budake, mongko supaya budake dikon lungguh, dikon mangan bareng lan dikei sak puluhan. Jadi niki kula budak wis rene nggih lengah nyo iki kowe iki aku jibuke sak puluh nyo tambani kon tangane pangan. Kula niku riyin jaman nom niku kepethuk kiai kula wong alim. Jadi makan Ki Abdullah Mutan kula jibuk piring, dhek jibuk piring, centongnya dijaluk dhek Pak, centong dhek sing nyiduk sego ning centong niku, sego sing ning centong niku dicemplungke ning piring kula. Ah niku adab, niku adabe ngoten niku. Jenengan duwe bojo, jenengan duwe budak, jenengan duwe tamu niku apike malah ngoten niku. Nggih, dadi nyidukke ning kancen taun terus piringe. Tapi ya dikira-kira wong iki wong priyayi ya sithik wae segane kok. Wong iki wong priyayi kok segone Pak Macul. Menu marangnya sesuai selera. Nggih. Wong lara kaya kula kok digawe sate yo. Bingung pun. Wingi ini kula disuguhi tiyang enak-enak tekanane kula mboten nyicipi sedaya. Malah nyebut sekul putih, sekul tok karo kerupuk tok. Sing duwe ya gelo kae. Gelo. Lah pripun daripada kula sakit aku sekul. Ya ngoten niku wis. Terus ana kabeh ngono kabeh. Niku sesuai selera. Kula ne mboten nolak jane ya karena kondisi kesehatan. Supaya dilungguhke, diulungi sak puluhan. Idza kafa ahadukum mamlukau sunnata ta'ami fa kafahu hurra wa mudadu qurbu ilaihi falyajlisu. Nek ana wong pengin nyukupi nang budake, pengin aweh pangan, pengin merdekake, pengin markake supaya kon lungguh. Jadi adabe niku kon lungguh. Mula sampean nek kono bojone Ibu mriki iku nek wis ning ngarepe kon lungguh. Aja karo ngadeg ngajar-ngajar iku mboten sopan. Lungguh. Sampeyan bendoro utang budak mrene nang ya lungguh ning ngarepan. Nek wong awam ora ngerti ngono kuwi dundangan kuwi ning ngarepe kiai yo. Untuk malang-malang kadek ngono. Ono apa ya? Ono apa kiai ini? Matamu kuwi teh. Wong ora duwe sopan santun. Ngene wae. Ning ngarepe ki linggih, Pak. Engko sampeyan barep yang ngono kuwi. Ngadeg karo malang kadek. Piye? Malang kadek enak api, ini kayak medinan sawah. Medinan sawah kan malang kadek sih. Maksudnya manuk ben pedi, manuk kok pedi nak karo malang kadek. Soalnya ini nong sing dendang tua. Yo orang. Manuk kok gini mulai. Oke. Yo orang tetap salah, tetap salah. Wal yakul mahu. Jadi bendoro niku sok gelemangan bareng budake. Jenengan niku duwe bojo karo anak, kala-kala dijek mangan bareng kanggo ngakrabke hubungan kekeluargaan. Nggih, kala-kala dijek salat jamaah bareng kanggo ngakrabke kekeluargaan untuk menciptakan keharmonisan rumah tangga. Niku salat jamaah bareng, mangan bareng. Kala-kala jek metu sak omah, Pak. Ning rumah makan ndi kono? Eh? Rumah makan apa ndi sing terkenal apa to? Salsabil ngono ah sing sederhana. Mboten apa-apa. Kala-kala dijek. Nggih, nek pas duit-duit tinggal lho. Kita cek makan sate bumbon kan perapatan gandon ngono kuwi. Nggih. Untuk menciptakan keharmonisan rumah tangga. Nek duwe nak ora yo. Soalnya jamaah ning omah.
bareng mangan bareng ngono ra iku mau lah sing ngurus makanan nek duwe-duwe to. Ben. Nak wis jejer si budak niku lenggah ning ngarepan dicipukno sak puluhan kon mangan. Rasulullah lae dawuh karo tangane ngeten iki isyarah. Dulungno ngoten iki. Dulungno. Nak wis dulungke muni kul hadhihi. Mangano iki. Ngono. Nggih. Mula nek sampean disogati kayak jajan makanan nak kayak ngoten iki jari kanjeng Nabi kul mayali. Mangano perkara sing cedak sampean. Kari ini, sing cedak itu ora cocok, sing cocok kain ngono kae. Eh, ya aja mencolot pak. Ya njaluk nembung karo sing duwe nyuwun sewu. Niki kula mboten kenging mrik nika. Ngoten ta. Lah, sampean sendiri tuan rumah nak noto iki dicocokake ra. No, ikaran kia ini sepo ayam sing empuk itu cedak gereh rada rono kae. Ulu malah gereh sing sing cedake ayamnya malah cedake. Iki piye to iki? Oke. Niku adep iki. Ya Allah. Kita pehya niku kok ngono bareng niku dibahas e. Tata krama ngoten niku dibahas. Kul mayali. Nah, mayali ini ora cocok. Yo sing ora yali digawe yali ngono ta. Hah? Eh, napa? Lah kira tetukarke. Sampeyan lenggih ngale. Kul mayali sing cedak lenggih sampeyan ora ngale sampeyan mriko. Kula tak mriko ah. Kok ngale mriko, Pak? Ten mriko enten asbak. Kula sering anggar jajar tiar kula sing kula jajare niku ngale. Alasane Pak Udud. Mergo kula mboten udud ra. Gadok dhek risi. Ya terserah lah. Lah kul mayali niku mboten niku. Ya Allah. Sahabat Salman ditekani tamu. Dhek nggih ngadoni, Pak. Nggih blender. Tamune matur. Kok ngeten kok ditandangi piyambak niku pripun? Nggih. Mbok budake jenengan kok nandangi kok ditandangi piyambak. Sahabat Salman Al-Farisi dawuh ba'asnal khatim bi sughlin fakarina an najma alaihi amalaini. Budakku wis tak kon ngerjani gawean liya. Mula sing iki tak kerjani dhewe. Engko nak sing tak kon ngerjani budakku mesake gawean kok loro. Siji wae, loro kok bahan ini ku lah sampean karo wong wedok iya ngono pak wong nggih nusoni anaknya kok getak-getak kon gawe ke kopi barang ku ya gawe dhewe cepet gawe kopi anaknya tinggal ya wong lanang cap opo siji wae nak mboten cekap mriko le nandangi tandang tandang piyambak tandang dhewe tenan niku. Ya Allah ya Karim. Kanjeng Nabi dawuh sapa wong duwe jariah. Jariah niku budak niku nak lanang tuwa jenenge Abdun. Nak nom hulamun. Budak wadon nak tuwa Amatun. Jamae ima. Nak nom jenenge jariah. Jamae jawari. Nggih. Jariah niku perno-perno, Pak. Jariah ana manane wakaf, sedekah jariah. Jariah budak wadon ya jariah. Prau mlaku ning segara jenenge ya jariah. Rono jariane. Nggih. Ana wong duwe jariah dijariahke ya ana. Biyen saiki jariah sing budak kan wis ora ana. Jadi jariah dijariah. Budak maksudnya
sapa wong lanang duwe jariah direksa fasona. Greksa ki maksude ora dijima. Nggih. Okay. Sebab bendara kuwi halal jima jariah. Lah iki fasona direksa ora gelem jima. Barsona wa aksana ilah akeh gawe apik nang jariah kuwi mah. Bar aksana ilah takwa dimerdekake. Bar dimerdekake dikawin, Pak. Wong biyen nggih urung merdeka ki halal dijima ora gelem jima malah dimerdekake gelemen jima wis merdeka lan wis di nikah. Falahu fadzalika lahu ajra. Nah, tenan iki. Sae. Jenengan wong sugih duwe babu wong desa ora duwe. Bojone sampean mati. Terus budak rewangin niku dinikah. Ora mergo apian karo rewang, golek ora ketemu. Golek sik seimbang karo almarhumah ki. Ora ono sing gelem maksude. Ya wis malah waleh-waleh apa 10 dadi 20 nek. Oh saiki rewang ya ora kena ra, iki ngandak saiki. Sakniki niki ngandak sakniki. Terus tiang niku nikahi rewangi. Niku fadzalika lahu ajra, entuk ganjaran loro niku. Nggih. Aja nyebut wong ora kena. Seru-seru. Saya ngata ni kau jadi celah, Pak. Niku saya kok pada ni kalau ajarani untuk ganjaran loro. Riwan. Okay. Kanya Nabi Dawa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tiap-tiap menungso niku ra'in, pemimpin sing ngrekso, pemimpin sing mengelola, pemimpin sing manage, pemimpin sing ngatur kabeh. Wong lanang ngatur marang bojo wadone, bojo wadon ngatur nang rumah tanggane wong lanang, ndoro ngatur marang budake, kan ngoten nggih. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, tiap-tiap kowe kabeh sing dadi pemimpin sing duwe hak ngatur, mas'ulun akan dimintai pertanggungjawaban. Mula nek ana bi'at utawa pelantikan ya mesti iki diwaca iki. Nggih. Nggih ta? Bi'at pelantikan pengurus ranting NU desa. Ini kok masih diwaca iki, Pak? Nomor 1 masih asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Raditu billahi robba. Masih niku, Pak. Supaya Allah taala dadi sandaran pertama kali. Raditu billahi robba bil islami dina. Komitmen nang agama. Nabi Muhammadin nabiyya wa rasula. Komitmen marang panutane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku masih diwaca niku, Pak. Ke kiai-kiai kuno, ya Syekh Masyari sing aran. Nggih. Kok nganggure niku, nggih. Ora ngono kul huwallahu ahad kok ora ngono ya. Ora mangsane tahlilan apa. Nggih. Nganggone niku, nganggone, Pak. Lha niku mrembet, saniki teng pundi-pundi nggih nganggone niku Gusti ya, Pak. Mengko hak budak hak bak hak nawa hak budak niku anggone sohbah bendoro niku tu ngajak bebrayan urusan pangan urusan pakaian ora kena bebani pekerjaan sing di luar kemampuan ora kena ngomongi pekerjaan sing budake ora mampu ngerjakake ora kena ningali kanthi takabur lan ngino. Dume sugih nyawa wong kere kaya
kaya ora sudi kae mripate wajah ini mboten kenging, Pak. Alergi. Wa ayafu an zallatihi kutu ngapura ana kesalahane.